Sampun kesupen nggih, sakderenge ningali didudul rumiyin tombol subscribe channel Galeri Sinden Indonesia. Matur suwun. Pancinipun mirunggan, pancinipun Nggih, runggan. Mas Petro, Mas Bagong, Mas Gareng, wis enjang-enjang niki. Nembang napa? Mau kluthuk keduren kok, Tru. Iya. Nggih. Neng nong. Bebas badhe nderek napa. Bebas niku malah pingin. Slendro songo paminipun sesideman nggih mboten napa-napa. Sesideman. nggih. Wiwitane. Pripun S3-ne sudah sampai mana? Sampai bab 4. Oh iya. Iya, masih terus progres Pak Oh, Ige. kurang bentar dong. Iya, Kalau bab sedikit. 4. Iya, tapi yang golek wektune niku lho. Sampai bab 4 atau sampai bab 5 sampai bab 8 nanti. Rencana bab 5 aja. Oh, 5 aja ya, penutupan bab 5. Jangan Iya. banyak-banyak. Ya. Iya, cekak wae. Iya. Tesis disertasi yang bagus itu malah halamannya tipis kok. Sing kantor Iya. itu malah ora diwaca. Pak Sigit kapan? Oh, saya Juli rampung. Udah tesis. Oh, belum ini sudah juga bab 4. Wah. Sos. Wah, guru tak ada gaduh. Kuliah guru tak ada gaduh. Benar, yang penting mangkat, Iya, mangkat. bayar kuwi sing penting. Nah, nggih, ngedeh. Niki ngangge bawa napa lagi? Ngangge bawa no, Oh, mar-marne nggih. bawa. Bintang tamu. Dasar sembribit angine rasane mung pengen ngeluntung. Waduh. Nggih. Wiwitane sok ben nek dadi nganten sing mayang pirang-pirang wong kancamu dalang pirang-pirang. Wah, rudal kok sesuk. Nah, iya iya. Wonten sing minggat barang niki wah jan ceritane wong Yojo niki. Oh Wah. sing mayang Wahyu iki mau sidang-sidang. Sapa sing minggat sapa? Niku pun Luna. Aku kenal apa ora? Kenal. Oh. Wis kanca-kanca pokoke nutupi kabeh. Oh iya iya, heeh. Jos niku. Apik. Dan terima kasih dan assalamualaikum kan. Wah, kancamu kok saya. Heeh. Oh, layak. Aku nonton statusnya Wahyu, kanca-kanca cecel. Mas Wahyu Prastowo. Oh, aku Nggih. digawani bibit. Omongnya telo kok ngono tak bebo. Nggih, wis. Wiwitane. Ayo. Wiwitane anderek sang pekik. Ora nyono orang legi kok iso dadi bintang tamu. Meru seneng aku ikut bangga menjadi temanmu. Mergo aku menangi zamanmu isih sekolah urung dadi bintang tamu, isih Nggih. kaya Lila, kaya Melani ngono saiki dadi bintang tamu kae. Kula nggih mboten nyono-nyono. Ora pengen blas lho asli. Tapi niku nggih napa nggih lika-liku ya. Lika-liku. Lika-liku kehidupan. dan sakniki kebutuhannya wayang niku kok nggih berdampingan kali bintang tamu malih. Padahal tahun 90-an juga udah kayak gitu ya Pak Iki. Iya, sekarang apalagi kalau daerah Jawa Timur, Iya. marem-mareme wong nanggap wayang niku kudu enten bintang tamu. Lah niku. Nek daerah Rembang lu jarang nggih mung Gini Mas ya. Utomo tok niki. Ya, nek liyane jarang Rembang nggih bintang tamu. Jolang pokoknya. Ya julang niku guru tak Sherlock teko. Pria bagus kang ngolah budaya. Ingkang kagungan kersa niku bisnismen. Bisnismen. Dados pengembang. kula nggih sinau kathah kalih Mas. Nggih. Kula niku diwenehi lowongan, diwenehi ide untuk Apa? menggarap sebuah bentuk kesenian yang baru. Pripun niku idene? Wayang wong. Oh, nggih. Ning Rembangan ketoprak wis akeh. Banyak. Wayang wong dalange Pak Sigit. Dadi wayang wonge gur lip sync. Oh. Nah, Oh, iya, dadi iya, dalange sutuhnya wis kaya dialog ngono kuwi. Oh, kados OVJ, Kaya tapi yang OVJ. gerak doang. Iya gerak doang. Oh, ya apik iku. Itu nanti kalau adegan emban karo adegan dagelan lagi diculke. Oh, lah wi le nyocoke tuk-tuke piye? Wis gur meneng wae gur ngacung-ngacung ngene iki tok wae. Oh, iya sing penting gerakan Oh, gini. iku ide perlu dicoba loh itu. Bisa, bisa, Wah, bisa. iya. Satu layar aja ya niku. Iya wis kaya panggunge wis kaya ketoprak ngono kae. Nggih. Tapi diganti-ganti mboten niku.
Yo diganti-ganti, Belakangnya. yo kaya ketoprak, kaya wayang wong. Nek dalange siji, omong tunggal. Dadi pemainnya ora bingung ngapalke naskah. Oh, nggih. Bisa dicoba. Bisa dicoba. Iku nek ngeri. Minimal niku nggih pinten tokoh nggih nek ngaten niku. Ya saenenge wong. Nek wayang kan komplit niki, atusan wayang, tapi nek wayang wong niku nggih paling Yo boten kok jejere Ngastina mung Duryudana, Durna Sengkuni Kartomarma. Oh, lah nggih telu. Ya prajurite Kurawa dandane kaya prajurit ketoprak, ngono mawon. Apik. Nggih, mung inti-inti tok mawon. Inti wae. Idine sing di omah. Niku Luar sok ben kon ngecake kula. Wah, dicoba Pak iki. Nggih, ngenteni ragate kene Mas Utama. Ten riki nggih. Nggih. Terus ah. Sowan menyang kutha gedhe. Aku dadi anggere ana tamu aku takon, wayang kulit apa wayang wong? Kedah ngaten. Nek di kemarin itu saya habis membintang tamui wayang cakro. Niku dadi saya tergantung budget. Nek budgetnya pas nek ra sedeng ya dadi wayang cakro niku. Lah benjang kiran kinten-kinten niku larang sing pundi. Wayang cakro itu sing piye? Wayang cakro itu kayak wayang kampung sebelah. Oh, jadi gitu. cuman kayak dari karton-karton itu. Dia juga dalang biasa tapi juga bisa jadi dalang wayang cakro. Oh, iya. Nek budgetnya kira-kira 10 yuta medon ya wayang Cakro. cakro ngaten niku. Lah niku Nek 10 yuta 200 wis ganti wayang wis biasa. ganti wayang biasa. Apik lho, ide apik lho. Ya. Terus Bendera terus kayung-yon selendang kuning kang saking bukir. waduh. Suara kurang pramono ning wasis angungrum. Berarti Wahyu mayang begini berarti. Gendirane warga laras. Pak kula nek itu kasihan aku sama teman-teman saestu. Benjang panjenengan ampun ngaten nggih Pak Sigit, jangan ketegelen yo karo kanca. Yo ora. Wis tanggale kanca wis mangkat kabeh ngono to. Kuwi kowe, aku ngandani kowe kok malah. Ngandani kowe nggih. Nanu. Anggung romarang bendara Tia Sulistya pijer ngincangake alis. Tanggal 13 Juli menika hari koperasi. Ya. Layangan wonten alun-alun Rembang. Hari Ketoke koperasi. danane kurang terus. Ayo sok ben ngejokke proposal Mas Utama. Sok ben Boten siap. jenenge koperasine Mas Utama sing dibuener gewedi ngono. Nggih. Nek kurang ya awang sing mayang pinan. Wayang cakro. Terus tresna dasi deman. Karya Ki Haji Sukron Suwanda ya. Luwe Luweh becik patenono timbang pepisahan Wadyah kang selestya tarewangi senutono lawan kula warga
iki terus didangdutke. Mbak Elisa nembang karo joget. Wah, apik. Engko ben joget karo jagat. Ayo. Ya jagat ayo. Karo tante. Tante, aja tante lah. Apa? Kan belum garwo. Oh iya, Ding. Ya Bule. kakak. Oh, bule ya Kakak apa ibu bule? cilik. Oh, kakak. Ya kakak aja. Dadi sok ben ana jejak digitale gat. Wah, cilikanku yen joget karo iki Bu Elisa. Bu Eli. Lah wis tuwa sampeyan. Tambah. Nanae. Urip ana kutha gedhe gawe tak tukake bangsa isine gawe apa wae Dangdutke, Mas Kepen. sesidem Ayo Gat, rene Gat. Joget. Ayo. Ayo. Ayo jagat. Joget karo Mbak Elisa. Asik. Asik. Rono. Ini sini sini. Aluwe becek patenana timbang berpisahan latih kang sulesnya dari wangi samudana lawan kula warga karwalan praputra lewat kinjang alis kewasaan landang rasane ngatiku senadyan wasling serius Asik. aku isih mampu ngladeni selahmu monggo kowe bocah gunung sadar bocah gunung ketuangan umpul jiwa raga guna kehormatan mantro rubuh ngarepin urip ana kutha gedhe kowe tak tukake apa saisine kowe apa-apa wae senajan sesidem mas kita wujudke wah jas Nek dikongkon apa-apa mesti mangkat. joget semu lho apik tenan Kuwi anake sapa kok ora duwe isin. lho malah kudu ngono kendel ya Monggo bapak iki isinan lho. walah alah kok isinan ra le Bantah. Bantah bapak. isin dhewe lho malah sing isin anake Kon joget ya. Iya. Cah kuwi kon joget-joget. Kon Joget. gawe puisi. Pokoke manut ing reh perintahe bapake. elok Ku sak isone terampil napa-napa saged nekat bicarane. berawal dari nekat Berawal dari nekat. Iya, pas saged Dek niki ora ngerti nek angel iki ora ngerti. mboten nggih Ora yang ngerti. penting coba dulu toh Dicoba dulu. Heeh. Dadi Wah, mbok bagus. sabutan Anoman sing muter-muter dek